Jawabannya mesti ono nang buku sing ra ono nang tumpukan. Lek selamat pokoknya aku jaluk luluran sadinoan. Sumur. Paguyuban abdi dalam. Oh, pirang volume iku? 131. Waduh, wis kabeh iku. Kejaba novel grafisnya dihitung mungkin Menang se Enit. Sing ora ketok. Oh iya, menungso ora katon, tulisannya Haji Somor. Rebo waktune mentek. Rebo kowe kasil. Sopo kowe?